Drama Kekancan. Bu, aku harus main putri saya. Apa dolan aku? Wah, yuk. Assalamualaikum Putri. Assalamualaikum. Salam, malah Zahra toh. Ayo Put dolanan main Nisa. Ayo. Kira-kira bikin kan dolan apa ya karo Nisa? Udah ya, aku kayak gini. Tapi Nisa nak ning omah kan, Mbak? Ya, dia didelok. Kayak Nisa nih. Itu diparani. Ya. Nisa. Ya, rene ya. Iya dolanan apa? Diplok-diplokan, Sa. Alah, aku malu karo Putri oleh. Oleh, ayo rene ya. Ya. Nah, aku malah dolan jeblok-jeblokan. Piye lek dhewe dolan ning kali ae. Kayak aku yo gelem. Aku yo gelem ae, yo an. Ayo, Ayo. Ini awal-awal pecah. Iya. Memang pamit ibumu apa nduk? Wes sih. Pamit kok. Dul pacol gembelengan. Gembelengan. Wakul grempang segene dadi saratan. Wakul grempang segene dadi saratan. Sah, kira-kira bayune dhuwur apa ora ya? Mbok kase ae didelok dhisik. Ayo. Hati-hati ya kok sampean. Yo nih. Ya sampean ya hati-hati ya, ya. Iya, Nis. Panas ya, Kak. Iya. Ayo, Dik, lagi nih kok main. Ayo. Yo, kira-kira dia ora iwak apa ora ya? Mbok. Wah, gede-gede apa cilik-cilik ya? Oh, bisa kok sih. Kayaknya saiki aku pakai iwak deh. Yo. Aduh, kayak dia mah gua pancing ya. Iya. Dia mancing bareng. Banyune bening banget ya, Cah. Iya. Iya, seger banget ya. Rasanya aku pengen ngulangi. Iya, tapi engko teko omah mesti ibuke dhewe muring-muring. Iya, lah murah-murah disablek sapu piye aku. Aduh. Walah. Nah, bar ngene engko sampe ngaji ya? Enggak aku. Piye lah dhewe mangan mie ning omahku. Ayo ae kok. Ya wes engko tak omong ibuku aku ndak ngaji ya. Ndak apa-apa kok ndak ngaji ning sedina. omahku. Ayo. Hati-hati ya, Seth. Iya, Nis. Ya, tolong nih. Tolong. Ndak sabar aku, Seth. Sabar. Ini secoba yang ketiga. Lando, ati koyo sampe kaya ngene, ngono lho. Iki dolanan apa nang kali? Piye iki puwe? Maring kok. Kok aku nangis dari ibuku piye? Orang kok ngomong sing jujur karo ibuke. Siapa iya aku tak pipis dhisik. Bu, iki aku mau gendong ya. Ya.